ก็ภาวะง่ายkarep riko kowe. Op. Ya. Sip. Sampai apal wonge. Nek kok lupa niku kabeh lebono kabeh ora apa-apa. Eh? Iya wis sampe gagangi, sak gagangi ora apa-apa, lebono pisan. Enak sih ana kuwae, Lek. Oh. Lha sampe kaya kuwi kok apa-apa enak tambahan. Apa? Ora. Nah. Paru. Oh, telek kakean. Sampean kurang ya tambah ono, gak kurang. Ya sembarang wis, tambah ono meneh. Oke. Mantap. Iya we, ora buka langsung. Langsung kenekno wis bolong wis tenang ae. Wis padha nang.